Manai CF. Kudune kowe ngerti tresnaku nomor siji. Penak elemun blenjani janji kowe tega nglarani. Usahaku wis ra kurang gematiku wis popolan. Pas aku coba jalan ketemu kowe ning dalan, kowe konangan indah. Ya, tangannya di atas semua. Itu gimana? Ngomong dong, calamu piye? Aturutane, tak usahane. Aku ora masalah, yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia intinya. Nanging opo alasanmu ning aku, kowe lebih milih dhek, kowe ninggal aku, ninggal aku. Kurang opo yen ku pertahanke kowe, kowe malah ngebotilan. Así para